ngaturaken puja ngaturaken puja kelawan puji marang Gusti ingkang Maha Welas kelawan asih mugi angsal pitulung mugi angsal barokah mugi angsal selamat. Seniwati seni wayang purwakarya utama ingkang dipun pimpin dumateng dalang Anom Arsono alamat saking Cipedang Jaya Mulia Kecamatan Kesawonan Nyun Agung Pangapunten Nuwun jembar pangapura sekatae kula separa kanca pilih kirang tata titi sampun kirang-kirang pangapunten sininggih Sipurwantarakaken sininggih pangestu basa Purwa naminipun kawitan tarawontenipun pelataran wontenipun Brahmakawi kang jejuluk Eka Adi Dasa kelawan Purwa yen Eka naminipun sawiji Adi wong linui Dasa 10 naminipun kawitan kawitan pundi ingkang dados bubukaning cinarios ingkang wekdal siang puniki wontenipun teng petapan Gunung Timburu malasan sinten ingkang pilenggah dumateng petapan Gunung Timburu wau tan sanes Begawan Besawana kaya sekejap beli bisa ucap bati ewan
malasan lenggahipun Begawan Besawarna kayata dene Giri Pawaga yen Giri naminipun gunung Pawaga naminipun geni kayata dene geni murup mubyar sainggiring pegunungan ketingalipun samya sumong malasan kesebak dumateng dayuh malasan sinten ingkang dados dayuh punika tan sanes benteng Amartapura kang jeneng Jabang Tuga Pringkabaya Gandik Besi Langlang Buana Gatot Gajah malasan lenggahipun Gatot Gajah rekep ning silai sidakep astane punjem ing panengalipun dedamparan den talipit jajanipun teng Buntala ngantosi timbalanipun ingkang pinanditawawu kaya sekejap bisa ngucap batiwan ningal bati pusing pikiran Mama Lurah Cidepet, Mama Lurah Sindang, Mama Lurah Prangkong, emane wong manduluran emane wong anak-anak. Ulang-ulang ngeraganing meneng jiwanipun Gatot Gajah sekejap boten saged kandiga melong-long matam
pamunang nang bayangane manwan sareng mama bumi cidepet eman selawase malesan lenggay pun gatot gajah kaya tadene sabta grana sabta namaning pitik grana namanipun wulung kaya tadene pitik sinamber ananing wulung sabiaan depipis eman-eman meduluran mama bumi cidepet wong meduluran malasan ketingalipun petapan gunung Timburu kaya tadene Badra Erawan Badra naminipun wulan Erawan naminipun mendung kaya tadene ulan ketutup ananing mendung surep pribawane aduh mama bumi cidepet eman kalau cilik sinapa gede sareng bendahara cidepet gede bapak bendahara alon-alon kaliwato bapak bendahara cidepet ajak lale mama bumi cidepet aja ilong digawe pusing sugeng rawuh dumateng mama kliwon cidepet mama kliwon ajak lale mama kliwon cidepet eman-eman wong meduluran mama kliwon alon-alon sareng mama RT 05 aja wong digawe mama kliwon cidepet aja lali masih lawase godhong ibu sing kembang duren sedang ati pada yaning Sri Rama Binango Rama Binangun tikam selana yaning sulun ageng pada samana
ning selenageng pada samarana saling disadang nira mangkana dadya ingkang samyarawu pemejot pamemusipun begawan besawarna Bopo Mas wong duweni aji pangarcamana ya artane ngedemung wae lagi enak kemangumang wadat tanang lingtan paraganti anasatekane sinatria gagah perkasa karuan kayak penyuling ora ilok kelawan pranti tekaan ning gunung Timpuruk Jung bagia satekane namung sadurunge tak hormati sepul sinanjung toya sasirapeng Bramasta kayak pripun jake gancang isun priksa maring awakmu ayo diperiksa wisana jabure durung ponggawa saking endi sapa jenengane teka ning petapan Gunung Timpuru ana perlu apa Jung ngomong terang-terangan kelawan isun blak-blakan konsekuen terbuka baik kula tampi atas pembagene Eyang Besawarna kenal Jung kelawan isun kula sampun kenal Eyang nanging saderenge kula wawan pangantika kelawan panjenengan mangga tampanana sembah pangabakti kula Gatot Gajah terima pembagine awakmu kang jeneng Gatot Gajah boten ping kali damel awakmu teka ananing Gunung Timpuruk perlu apa Jung pangapunten kula Eyang kula saking negara Amartapura dikengken kelawan Rama Pendawa lagamaning kang diutus iwal kepengen ngalap balek kencana saka Sadomas minurut Rama Pendawa wontene balek kencana saka Sadomas wonten teng sampeyan
Mas Junggat tok gajah ora tepung kiri tek akui yen anane balik kencana saka sado mas anak ning petapan Gunung Timburu malahan isun sing jaga awan kelawan begini kebeneran pisan cung Gatot Kaca isun wis ngarep-ngarep yen bakal balik kencana saka sadomas iki dialap anan wong Pandawa syukur subajak kumayangan yen Gatot Kaca arep ngalap balik kencana saka sadomas mung sadurunge cung Gatot Kaca awakmu ngalap balik kencana saka sadomas iku gawa pasukan pirang atus wong gawa tenaga sambatan pirang atus wong Gatot Kaca boten batak tenaga sambatan iwal kiampekan kemawon eyang duh cung Gatot Kaca eman-eman temen sira lakune sira iki bener ning tindak salah ning tanduk bener ning tindak yen dikongkon gage mangkat salah blita kontaren dikit sebab keuruanak ning Gatot Kaca yen balik kencana saka sadomas iku cung bli cilik wujude ari balik wis ngarani saka iku wujude sedomas 100 akehe bayangaken ning Gatot Kaca sakane bae anak 100 jumlahe mangkane Gatot Kaca nyalira arepan kepriben gawane cung Gatot Kaca yen awakmu kepengen boyong balik kencana saka sadomas Gatot Kaca balik kamaning luruah tenaga sambatan paling sedidik-didike wong 200 si kuduk teka ananing Gunung Timburu pangapunten kula eyang Besawarna yen kula kengken wangsul malih berarti kula iki lambat anggone lumaku jadi sira tekade kula kepengen ninggal kados punapa balik kencana saka sadomas awakmu kepengen werujung boten pingkali damel yen sira kepengen weru ayo tiburi eyang ananing kebon pamungguran ndeleng wujude balik kencana saka sadomas gedene kaya ngapa lamun diukur cung kaya-kaya telung desa Cindempet terbaik ya boten apa-apa eyang kula badhe ningali kados budapa balik kencana saka sadomas yen ugane mengkonon cung didimene ajak kesuwen ananing Gunung Timburu sesarengan barengan kelawan eyang margi nekani iya iku balik kencana saka sadomas yen ugane mekaten inggih mangga kula sesarengan kelawan eyang namun kirang pemaklum Bapak Ibu kraton iki waktose ingkang sangat berharga dados kula separa kanca ngormati
tiang ingkang nglampahi salat duhur. Sampun salat duhur kula lajengaken bali. Matur kesuwun.